Sementing ojo anti ilmu sing disebut Quran. Kok malah NU Muhammadiyah. Ulama ora di urusan mbek niku. Ulama iku urusane mbek wong dhisik-dhisik. Dadi roh kula kuno tu madzhab Imam Syafi'i ora kuno madzhab Abu Hanifah. Kula jejak goblok terus kuno tu madzhab NU. NU di madzhab iku kapan wong? Wong NU dhewe anut Imam Syafi'i. Mbah Sim lo takoki. Sampeyan wali takoki. Mbah jenengan Syafi'i napa NU? Ameni Syafi'iyah. Ya kira-kira bahasa mutakoki mbah jenengan NU napa mazhab Syafi'i? Kamu muni piye jawab? Syafi'iyah mesti. Ya ta ora? Lu gak kira-kira. Aneh-aneh. Dadi paham gila niki kitab Jalalain kitabe santri. Iki bakas Komar ku mana cile iki. Nek iki dadi iki, nek iki dadi iki. Mulane jam iku ana khatul istiwa. Mergo padha karo Mekah diliwati katulis istiwa. Iku ya iso diitung ya marasdil kiblat misale Februari tanggal piro matahari tepat di atas Ka'bah. Terus semua sinar ngarah ke Ka'bah. Semua bayangan ya iso diitung. Iku hisab taruyah. Hisab iso diitung mergo urdul balate Mekah iku sakmene. Indonesia sakmene. Pas dino iki pas matahari tepat di atas Ka'bah jam sakmene. Lama tepat di atas Ka'bah sekian menit. Iso diitung. Kemudian ke anti hisab plus mergo ra iso hisab. Lha iku perkarane ujung-ujunge Anas ada umat jahilu angger gak iso terus ora seneng. Ya angger gak iso ora seneng. Iki kula suwun iki ngaji sing fair gitu terus aja geman anti ilmu. Kira iso Allah kudu seneng. Ru'yah ya seneng, hisab seneng. Ini ilmu. Kula lah yang nganti sakniki ya ora seneng hisab. Tapi kula saged, mau enak hitung-hitungan pokoknya saged nggih mboten ahli tapi saged. Ojo terus blas nah iku musibah nggih bangsa blas niku musibah. Saman bacakan saya bacakan ayat. Inna iddatash syuhuri inda waisna asyara syahron fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dadi pancen Allah wis mutusno angger ijek Komariah iku kisaran bulane nggih pinten? 12 bulan. Samsiah 12 bulan. Tapi Allah ngendikan wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina wasdadu tis'a. Dadi angger samsiah iku 100 tahun, iku Komariae 100 tahun 3 tahun. Berarti nak 300 tahun 309 tahun. Pokoknya setiap 100 tahun iku Komariah nyalip 3 tahun. Karena tiap setahun kan rata-rata nyalip pinten? 10 hari ya? Apa 11? 11 ya? 11 apa 10? 11 ya kira-kira 11. Iki rungokno mos kowe ora paham hisab lah kudu siap krungu. Bener anti ilmu, kula nu wedi nek ilmu iki dibakas Quran Mas. Kula nu fanatik ilmu dibakas Quran nggih kula bakas. Hitung saiki. Komariah iku nyelip napa? Samsiah iku tiap setahun pinten? 11 hari. Berarti tiap 100 tahun niku kira-kira pinten? 3 tahun. Mergo 11 hari kali 100. Niku naik pinten? 1100. Lah 1100 anggap bae tiap setahun kan 360 kan kira-kira 3 tahun kan? Paham ya? Lho nggih, nak 1000 lebih kan 3 tahun. Lah mulane disebut wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina. Tapi wasdadu tis'an iki Komariah. Tis'an Komariah. Jadi Ashabul Kahfi turu 300 tahun Samsiah utawa 309 tahun Komariah. Paham ya? Ngono kok ora ero. Terus wong dijak anti hisab. Ya ajur-ajuran ku ilmune pangeran jembuk anteni. Nek iso ya ora iso tapi ya ora usah ajur wis biasa. Kula ya ora iso sugih kok sampean, tapi ora usah anti wong sugih biasa. Paham nggih? Dados niki penting kula aturaken ben wong Islam ku aja dikulinakno anti ilmu. GPS yang dilakoni pesawat nganggo lapan itu kan ono GPS. Liru teng hisab nggih wonten, mergo iso diitung garis lintangi Jakarta itu sekian, pas Bandara Soekarno-Hatta sekian. Dadi pesawat kudu ning bujur sekian. Iso diitung niku wong roh kabeh, wong ahli hisab ngerti. Zaman wong ono teknologi ngerti GPS. Mulane wong Mekah, wong Indonesia iki saged ngitung ya marasdil apa? Kiblat. Paham mergo niku wae. Lah, berarti kan tiap Komariah ku nyelip Samsiah setiap 100 tahun 3 tahun. Nak 300 tahun berarti 9 tahun. Mulane kula nate dikonco ya rada gendeng kan. Wong pinter rada gendeng. Ya rada stres, wong pinter rata-rata rada weng.
Nanti marani kula ya rada kurang ajar iki lucu. Gus, ayo do gawe kalender nganti kiamat, Gus. Mbak Turekan gawe iku mau 10 tahun ke depan. Awak dhewe do gawe nganti apa? Kiamat. Kula niki resah, Gus. Resah piye? Khawatir saya ini ndak kiamat-kiamat, Gus. Jare dekne wong edan to. Ya edan ilmu maksud. Ini kalau enggak kiamat-kiamat, Gus, suatu saat tahun Hijriah itu jumlahnya lebih banyak ketimbang tahun Miladiyah, tahun Samsiyah. Lha engko nak nyelip susu wong nyongkone Nabi Muhammad mek Nabi saya tua Nabi Muhammad. Waduh. Pikiran kok nganti ngono. Ya mungkin ini kalau ndak kiamat-kiamat nanti itu tanggalan Komariah tuh nyelip Samsiyah. Dadi susu wong nyejarane hijrah Nabi Muhammad iku taune luwih tuwa tinimbang taune Yesus. Suwe-suwe wong darani. Jadi dia ini khawatir jadi nak kiamat ini nganti suwi, Gus iki bahaya ini kok tahun. Jadi bahaya perkara ini kok. Komariah nyelip. Jadi wah bisa hitung kan, nak tiap setahun wae nyelip, tiap 100 tahun kan nyelip 3 tahun. Berarti tiap 1000. Pinten? 3 kali 10. 30 kan? Tiap 1000 tahun nyelip 30. Itu disebut lasyamsu yambaghilaha antudrikal komar. Selawase srengenge ora iso nyelip per bulan, mesti hitungane cepet bulan. Lha wong ilmu diterangno Quran aku mbok kon nanti. Ya aku ora gelem. Mesti aku jejak goblok. Sing goblok yo sing ngejak wae aku jejak. Lah mulane cara sampean iki kiamat masih lama apa ndak? Ini kalau masih lama kita harus bikin falak tadi supaya orang tahu bahwa Nabi Muhammad lebih terakhir timbang Nabi Isa. Logikane gampang, misalnya sampai ahli hisab tak wari logikane. Tanggalan bulan kan sering 29 selesai, tapi gak bisa 31. Tanggalan umum bisa 31. Paham nggih? Nah, artinya kan pas kene wis selesai 29, kono 31 wis terpaut 2 hari. Padahal kene 29 sering. Berarti kan nyelip terus loh. Nah kira-kira setahun ini nyelip pinten 11 apa? Hari. Kalau 11 kali 10 kan sudah 1000 lebih kan? Nah berarti setiap padahal 1 tahun 360 hari. Kamane setiap 100 tahun pinten? 3 tahun. Itu disebut walabithu fi kahfihim salatamiatin sinina wasdadu napa? Tis'a. Paham gila niki diterangno maksudnya bulan iku ngene-ngene terus mbok kula suwun nggih biasa mawon. Ojo takono khilaf. Ada yang bilang ru'yah, ada yang bilang hisab. Niku aneh, cara kula bahasa ngene bener nggih hisab ya ilmune pangeran, ru'yah ya ilmune pangeran. Lah nek kita salah itu salah personal karena kita ngitung hisab kebetulan. Salah kita yang salah karena 1-2 orang. Blobor. Ya mau pas ngitung jeblit sentak bojo wae tagihan utang. Bariku kakean kafein ngopi ya, akhirnya ngitungin gloyor. Titik ditulis koma ditulis napa? Titik. Nambahin 0 pisan nek wis kakuati to nggih. Nah, akhirnya keliru kan. Makanya dari Imam Subki, hisab yang bisa dipercaya itu yang konsensus, ahlinya sepakat. Kayak kemarin 1 Syawal itu saya melihat kalender Sidogiri, Pondok Sarang, Pondok Kudus. Habis itu yang milik Muhammadiyah, milik LDII. Kulo gak ada kalender kuwatah. Bahkan sing kula ora duwe iku kalender An-Nadzir. Andaikan ada yang jual juga saya beli. Kalau An-Nadzir punya saya, Aboge punya saya. Haji Soko punya, nggo hitung-hitungan nebak nasib. Punya semua. Loh, saya senang ilmunya saja. Saya mulai kalender Haji Soko, Aboge punya. Nggih seneng mawon. Nggih seneng ilmu mawon. Saya tidak punya kepentingan Bapak. Ora tak go dukun. Nggih pokoke ngerti ya. Saya yang belum punya itu kalender An-Nadzir. Kalau ada yang jual atau ada yang punya bisa difotokopi saya punya. Ya saya senang ilmunya saja. Supaya nanti saya tahu yang konsensus mana. Ternyata kemarin yang 1 Syawal itu konsensus betul. Mulai kalender pondok-pondok besar semuanya bilang sudah istimewa, sudah 3 derajat. Nah kalau seperti itu ya kita harus sepakat 1 Syawal ya kemarin foto. Ora usah ngenteni pengumuman apa? Pemerintah. Kulo nu menangi kita rekan. Kulo nanti tanya jawab sama Mbak Rekan itu pernah mbah sama saya. Kulo kan mbah kulo kutus. Dulu kalender beliau itu gak ada tulisannya sebaiknya menunggu pemerintah. Gak ada. Tak tanya. Mbah, tapi kata kiai-kiai fikih itu harus nunggu pemerintah karena waliul amri. Aku jeling jawabane. Lah kitabe digo apa nak ngenteni negara barang. Wis wani dadi wong alim nganggo kitab, wong alim nganggo negara.
Beliau sepuh sekali, saya masih umur muda, masih umur 18 mungkin pas itu. Beliau sudah sepuh sekali. Wes wani dadi wong alim ku yo kudu nganggo kitab, kok ngenteni nek koro. Sesuai kula bantah. Kula tadi kan matur sebaiknya, mboten wajib. Sesuai tanya dia. Kula udah kenangan sama beliau. Ya hanya sekali itu saya sowan. Kowe sapa aja? Kula putune Mbah Hafsah. Karena saya tahu nama pengapesan beliau itu Mbah Hafsah itu buyut saya, itu seniornya beliau. Masa ojongke putuku terus dirangkul. Jadi kula nate bantah perkara niku. Ya itu tadi, sebenarnya ilmu itu kan bisa dihitung. Karena Allah bikin ini semua teratur li ta'lamu adadasinina wal hisab. Bisa dihitung. Lho soal kita salah itu kitanya yang salah, bukan srengenge sing rubah. Aja kok bareng hisabe salah terus apa srengenge wis rubah. Kok hitungan itu wah, kok malah nyalahno napa? Srengenge. Barang dihitung keliru. Wah apa srengenge sing rubah. Iki wae konjungsi kok ora konjungsi. Jebule blebor napa? Nah, makanya dibutuhkan ijma atau konsensus. Seperti kemarin loh, 1 Syawal kemarin. Nah sekarang ini beda lagi. 1 Zulhijjah. Itu dulu di Mekah rame ya. Peristiwanya Batu Rehan itu rame sekali. Penggemar beliau itu wukufnya tidak sama dengan orang-orang. Karena menurut beliau yang kata orang banyak tanggal 9, menurut beliau masih tanggal 8. Terpaut apa? Sehari. Sehingga ketika wukuf di Arafah, umat beliau itu dodak wukuf. Setelah wukuf selesai ada sekelompok wukuf diusiri mbek polisi, ruh iki entek Arafah itu. Jadi cara kalender tertentu Arafah ijek, cara kalender tertentu wis keliwaan. Ya kayak ini kan Arafahnya kan berarti kenanya apa kita Rebo kan? Ya. Ada yang bilang Selasa. Bayangkan kena kaji ora mriyang 400 juta, 40 juta cai. Cara kula kaji saiki, ya wukuf ping pindho. Nak takoki pangeran, kenapa hak wukuf 2 kali? Cari aman Gusti. 40 yuta ya. Nah Idul Fitri kan paling poso sedina iki. 40 yuta ya kaji. Lho kula gek nane kaji wis wangu kathah, termasuk bayangno niku. Sampai kula tanya ulama Mekah. Pemerintah kan mutusno pas kula haji gek nane wukuf dinten napa? Kemis nek mboten salah nggih kemis menawa nggih. Nggih kemis kula jek eling, wukuf niku kemis. Wong kala tawaf ifadah Jumat. Tak takokno. Pemerintah wukuf kemis. Tak takokno ulama sing alim-alim. Kaifa indakum halil an Naam, saiki arep tak takon ahli hisab. Wah, berarti konsensus. Kemis Gusti mantep nih kaulan wahidan berarti. Enak wong ora ngalim iku anut. Mulan kula dadi wong alim mesti tersiksa. Waduh, ndak repot dadi wong alim dadi wong bodoh ra penak terus wukuf bar. Kadang nyesal kula dadi wong alim ndak repot. Jadi itu mungkin. Lah Allah ora bakal nyalahno jare Imam Nawawi ngarang teng Majmu'. Nak wukuf salah Arafah itu tetap sah. Perkarane la yu'manul khata' fi ma yastaqbil. Dewi Imam Nawawi ini pegang. Jadi misalnya sekarang yang wukuf, kok versinya beda, itu cara Imam Nawawi semuanya sah. Alasannya memang tebak-tebakan ini wis sunnahe pangeran. Pangeran jan seneng, godho manusa iku seneng jare Imam Nawawi ini. Lah kok mboten sebut ini sampean tak warai carane ngaji fikih sing alim ya. Kanjeng Nabi wis dari awal ngendikan la tasumu yaumas syak, kowe aja gemang poso dina syak. Luwung Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran wae darani ana dina syak. Dina syak ku tanggal 30. Nak Sakban wis tanggal 29 nggih, eling-eling nggih. Nak Sakban wis tanggal 29 kan kemungkinannya itu 29 habis. Berarti 30 enggak ada. Tanggal 1 Ramadan. Paham ya? Berarti Sakban hanya 29 hari. Atau kemungkinannya Sakban 30 hari berarti besok masih Sakban. Terus kata Nabi, kamu jangan puasa hari Sak. Lah ya artine Sak maknane mamang. Artine Rasulullah darani nak ngono iku dina mamang, ya pantese wong pancen mamang. Wong pancen tanggal lu nek wis 29 kemungkinan sesuk tanggal 1 ya mungkin, sesuk 30. Nabi nyebut ngono iku yaumus. Dadi artine Allah wis gawe Sak ku ben seru wong ben ditebak-tebakan. Mulane jare Imam Nawawi, lah ada ora mbok sahno terus wajib qodho. Padahal la yu'manul khata' fi ma yastaqbil. Lu tahun ngarep kan yo kemungkinan nodo perbedaan lagi kan. Piye qodho neh. Jarimu. Saiki beda. Wah qodho tahun ngarep ngenteni Arafah sing kaulan wahidan sing gak ono khilaf. Jebule pas qodho ono khilaf meneh.
Jajal jok sampean do dewasa ini sudah tua-tua ngeten iki. Jok krungu Naksabandiyah tahu bodoh gak? Tahu podo gak BNO mbek negara? Gak tahu kan? Nyelip rong dino senengane iku. Ambek An-Nadzir. An-Nadzir yo nyelip biasanya. Mereka fastabiqul khairat dalile. Kalau bisa lebih cepat kenapa terlambat? Nyelip terus nyelip gak tanggung-tanggung. 2 hari. Piye ge jajal? Tapi kula roh hisabe mereka iku abugi, macam-macam hisab mereka. Ya kula iki sinau, iki seneng mawon. Itu ilmu, iku kaulane pangeran. Kepengin cepet-cepetan poso, ya wis ora apa-apa. Wis ben, sono sing kepengin cepet-cepetan bodoh ya. Ben. Kene iki sanut konsensus. Makanya saya seneng ada kemenang. Artinya ada konsensus lah. Ya ada debat macam lah seru, wis konsensus. Nah berhubung yang orang banyak itu yang di Kemenak, kita ikut Kemenak karena orang banyak. Bukan karena kita takut orang banyak itu lebih aman karena pikirannya orang banyak. Mungkin yang satu salah, satu benar, satu salah, satu benar. Makanya jamaah itu kalau orang 40 pasti diterima Allah karena ndak layak lu minhum min waliyin. Pasti di antara mereka ada yang wali. Mosok 40 wong keliru kabeh. Mesti ana sing bener. Lah sing bener iki sing dipirsani Allah nyafaati sing ora bener. Tapi nek kowe salat dhewean sekali salah kan salah. Tapi misalnya ke salah, wong 40 diimami Syekh Abdul Qadir Jilani, salah kabeh. Malaikat sungkan imame, waduh, tapi ketuane iku sungkan. Utawa makmume ana sing wali. Ape ra disano jamaah lho, mau sing muni makmuman iku wali. Usolli fardhul maghribi, makmuman, misalnya imame keliru lah. Tapi sing menyatakan dadi makmum iku wali. Akhirnya ape ra disano mbek malaikate kan sungkan. Wah, ngregani makmume kan? Makanya itu disunatkan jamaah termasuk itu biar yang tidak sah disafaati yang sah. Karena konsensus lagi-lagi karena apa? Makanya alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Kamu tuh harus ikut orang banyak. Sekali kamu berpikir sendiri, merasa benar sendiri, kamu masuk apa? Neraka. Makanya kulo seneng sekarang kalender itu dijual. Kulo seneng. Dengan dijual maka konsensus orang akan baca. Kalau yang salah langsung dikoreksi. Tapi kalau nggak dijual, orang kan merasa benar apa? Sendiri. Makanya senang saya ini Kemenak sekarang kan nantang semua pakar hisab, pakar astronomi supaya mengajukan proposal metodologinya. Bisa diuji enggak secara ilmiah, misalnya An-Nadzir atau Naksabandiyah Sumatera, tapi kalau Naksabandiyah sini ya biasa. Wong supaya bisa diuji ilmunya, metodenya itu apa yang dipakai. Kalau kita kan jelas misalnya pakai kabisa basito, kalau bisa dibagi sekian kan ada aturannya itu. Aku raro aturannya, raro hisab ngerti-ngerti gayane kok wong alim. Dualil sumu li ru'yati wa aftilu ru'yati fa in hum ma'alikum fa akmilu iddata saban salasina yauman. Lha ikmal salasina yauman nak awale sitok Ahad sitok Senin ikmale cepet sing Ahad. Nggih mboten? Paham ya? Wong awale saban wis beda di ikmale yo. Makanya hadis itu dijelaskan hadis lain fakdurullah nak sing awale Ahad ya ikmale sangka Ahad, nak sing sangka Senin ikmale Senin. Paham gitu? Terus kula suwun niki senajan tembuh sampean cocok ra cocok tak terangno mesti iki bakasane Quran. Tabarakalladzi ja'ala fis samai burujan. Buruj iku jumlahe 12. Iki ngene-ngene terus wa ja'ala fiha sirajau wa qamaram munira. Terus kula suwun sanget nggih pokoke nek ilmu iso ora iso nak dibahas Quran nggih seneng. Kula riyen nyuwun sewu, kula riyen nggih jangkal. Waluton nggih jangkal. Mosok ana wong seneng sak jenis. Wong ana wong wedok ya menarik kok ana wong seneng jenis. Kula riyen nggih jangkal. Tapi kula pikiran kula iki iman, angger Quran bakas mesti masalah serius. Ternyata betul. Sekarang banyak di Amerika, di Belanda orang nuntut kawin apa sejenis. Jadi pikiran saya sederhana. Mungkin fenomena yang dibahas Quran bagi Anda itu absurd aneh. Mosok wong kok seneng nopo sak jenis. Atatu narrijala syahwatam min dunin nisa. Bagaimana mungkin gue syahwat mbek padha lanange. Dulu saya percaya saja. Sekarang sudah qaul azim, ternyata itu fenomena betul, tidak hanya Nabi Nuh. Sekarang malah lebih fatal. Sudah kawin sak jenis nuntut dilegalkan negara. Wong salah-salah dhewe negara kon ngakoni ya sarap to. Nak salah dhewe ae ora usah nuntut. Lah negarane yo edan pisan. Nglegal lho negara itu milik orang banyak kok diresmekno nglegal barang sing salah kan lucu. Harusnya kan abstain to gak melok-melok kan kok malah
Jadi lucu kan sing dibuju wedok-wedok sing normal-normal nglegalno sing gak normal. Ya mergo Quran bakas meskipun sampean ra cocok ngger Quran bakas itu pasti jadi fenomena. Begitu juga hisab. Quran itu bakas hisab. Sekarang sak dunya lagi geger hisab. Perkarane Arafah sing kaji. Nah sing ra kaji kok sampean kan aman. Sing ngrasah apane wong ora kaji. Jadi kalau riyen kaji itu takok, tapi sama nama anut kula resiko. Kula takok tenan. Kalender Mekah Arafah Kemis. Takok wong alim-alim Mekah. Indakum hadi yaum Arafah? Naam. Takok nang Madinah. Jebule kabeh wong alim konsensus Arafah ya wis. Wis Arafah kaulan wahidan sewenang. Lala kula wen wasaji kala nang. Padahal kula wis niat balelo, enak nganti khilafe 50-50. Pi Arafah ping pindho. Wes sampe wis sangu dhuwit kula, gak apa-apa. Arafah min takoki pangeran ya cari aman Gusti wis. Cara kaidah fikih al khuruz minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu kesunatan. Jadi kalau bisa melakukan dua imam, lakukan semua. Nak meno bener sing siji. Jadi al khuruz minal khilaf napa? Mustahab. Paham ya, dadi kula suwun wis biasa mawon nggih. Misale sesuai anut sing wong akeh lah. Misale saiki Arafah cara Arab Saudi ku ya wis anut. Wong sampean ra kaji wae kok repot. Wa huwa ta'ala ku alladzi dzat ja'ala ingkang gawe sapa ladi alaila ing bengi wan nahar lan rino digawe khilfatan ing gonta-ganti mesti sebagai pengganti. Dadi angger digawe rino ya gantine bengi, digawe bengi ya gantine rino. Yakhlufu tegese ganti apa kulun saben-saben suci minhuma sange lelan nahar ala khara sing liya. Maksudnya ganti ora kok bulan langite digenti mboten timan kedhe wong aroda kang ngarepno sapa man ayat zakara ento eling sapa man bitasdid lan tasdid wa takhfil lan takhfil ayat qura ayat zakara kama taqaddam. Kaya barang saya dhisik. Genteni mak ing perkara fatang ngepot apa mahu ing man fi ahadi mak ing dalem salah jine bengi lan rino min khairin sing kaapian. Misale rino apa sedekah gak sida, ya genti sedekah bengi, nek bengi kepen sedekah sida ya genti rino. Fayaf'aluhu mongko nglakoni sapa wong hu ing sedekah utawa hu ing amal apik fil akhir ing dalem sing liya. Kula niki nate nglakoni niki bolak-balik niru Sayyidina Ali. Pokoke sampean tak ijazah iku kudu tahu, sak urip-urip kudu tahu. Nek takoki pangeran pokoke wis tahu nggih, pokoke wis napa? Tahu. Sayyidina Ali nak di dhuwit ku papat. Dadi misale di dhuwit 100.000 dibagi 20.000. Paham kan ya dibagi pinten? 20.000. Nah 1 juta dibagi papat. Mun kula menate nglampahi. Di dhuwit 200.000 sing 50.000 tak kekno wong jahron. Wis berarti sitok nglakoni sedekah alaniah. Terus sing 50.000 tak kekno sirron. Berarti wis 100 alaniatan mbek sirron. Sing sitok lailan, sing sitok naharon. Kau Sayyidina Ali nu wajan wong riyen nu merhatekno Quran sampai ngoten. Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar sirra wa alaniyah. Jadi Sayyidina Ali ku anggere ape sedekah ku ngitung. Aku gak bengi wis sedekah. Wis berarti lailan wis. Yunfikuna amwalahum bil-laili tapi rono durung wan nahari. Engko sirron. Bariku alaniyah. Jadi Sayyidina Ali ku duwe adat nek di dhuwit ku papat. Jadi mergo Quran nerangno nggih ngoten intubtus shadaqati fa ni'ma hike sedekah mbok ketokno ya apik wa intukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Lane kadang sedekah ya kadang-kadang ketokno wong. Wis kowe wedi riya Allah, piye-piye ku dawuhe pangeran. Kowe wedi riya berarti kowe wedi setan. Paham nggih? Pokoke wedi riya Allah sekali-kali sedekah ketokno. Mergo piye wae dawuhe pangeran tubtus sedekah diketokno. Paham nggih lah, dadi rino ya tahu, bengi ya tahu, sirron nggih tahu, jahron nggih tahu. Dadi kula mun nate nglampahi, pokoke pisan-pisan nate dilampahi. Misale di dhuwit 200.000 dibagi 50.000 sirron, 50.000 jahron, 50.000 lailan, 50.000 naharon. Paham nggih? Misale sing ra di dhuwit akeh ya misale 10.000. Nak 1.000 aja bagi apa cah 250 sing dikai tersinggung maksudnya wah kok bangune kaya cah paut tapi ya gitu. Lah nek 1.000 dibagi papa tak 250 rupiah. Sing mbok ana wong tuwa kok cah paut kan tersinggung kan ora niat. Paham ya, dadi niki cerita mawon. Dadi wong dhisik ku nak rino ra sida ngamal digenti bengi. Nak bengi ra sida ngamal digenti rino. Manane dadi genti ku piye? Tegese genteni perkara fata kang pot apa ma atau kang kliwat apa ma ing ma fi ahadima ndal jene laili lan nahar. Min khairin saking apik nak ora dilakoni fayaf alahu mongko nglakoni sapa wong hu ing khair fil akhir ing dalem sing
liya. Dadi wong dhisik wong nglakoni apik gagal ning rino dilakoni bengi. Ora kok wah sudah kelewat, momentumnya sudah kelewat. Momentum dia ora ana ngamal apik kok ana momentum. Oh, saiki wong aneh-aneh bahasane. Momentumnya sudah apa? Kelewat ngamal apik kok butuh apa? Banggune malaikat wis gak nyatet tapi ana kelewat bareng. Ngamal apik yo ngapal apik aneh ana malaikat kok ketinggalan apa? Momentum. Jadi nak kiape sedekah rino ora ketemu wonge eling-eling engko bengi. Ojo kok terus wes kliwat berarti ra rezekine terus ra sida. Kriminal iku niat apik kok dibatalno. Niat apik kok napa? Fi khairin eling-eling. Liman arada ayyadzakara bitasdid wa takhfif kama taqaddama. Ma ing perkara fata kang pot apa mahu ing wong ahadima ing dalam sasine laili lan nahar min khairin sing apik fa yaf'alahu mongko nglakoni sapa wa khair fil akhir ing dalam sing liya. Au arada utawa ngarepno sapa wong syukuran ing syukur, syukuran tegese syukur. Dadi misale rino wangel syukur mergo wae kemrungsu kok bengi baratus syukur. Rino mbek bojo kudu ngamuk kok anggar baratus wis ora ngamuk. Nyatane wong sing kereng ya anake akeh. Ya macam-macam. Dadi syukur di bojo pedak bengi nak rino tukaran. Mulane Kanjeng Nabi anggere ana sahabat tukaran mbek bojone lapor, engko aku melok-melok kok kowe bengi kelon repot jare Nabi. Nggih basane Nabi nggih kelon. Kula cek mudojaah jajal takokno wong ahli bahasa. Maknane apa? Ya kelon tadi. Mau aku mau melok-melok la alaka antu doji engko nang bar ke tukaran kelon meneh. Aku wis kadung melok-melok. Nabi ya lucu jawabane. Sesuai jawabe wong lanang ya lucu nggih ya Rasulullah perkarane ya nyatane ya ngono tenan. Tukaran kan wae bojo to kene ngene. Ono jam tukaran ya ono, engko jam dame ya. Ono lha ya nak rino tukaran ya engko bengi dame. Ya rungokno niki, kula gadah kitab menapa Musnad Ahmad. Imam Ahmad itu satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipeksa darani Quran apa makhluk nggih. Quran apa? Makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad itu kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilid niku besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, lah itu mau papat. Kowe delok Bukhari wis mriyang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidane gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad Sugeng, kertas dhisik kan gede-gede. Terus nulis wong dhisik gede-gede dimot-onto ora kuat. Saiki kan tulisan kan cilik-cilik. Riyen kertasnya sak meja-meja ngeten iki, Kang. Terus tulisan niku ya kayak delok film Cina lho. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad tuh ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persisnya orang Nabi ya paling ya seperti itu, tapi hebat lah pokoknya. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Timbang kok dipateni ora iso mulang satok. Ahmad bin Hanbal itu ada penasihatnya itu bilang gini. Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis, yang penting selamat. Waqat qala ta'ala wa taltulku bi aidikum ilat tahluka. Yang Anda ini ya wong pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang enggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodonilah kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jare Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah kados kula mbek jenengan kanca. Temannya ditanya gini. Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Ma'mun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad. Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk, nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum, makanya disebut wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bihima rafatun satu wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa sekelompok orang yang
Makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos, apa kan yang masjid kisos ya di teras, karena memang supaya ada apa? Saksi. Nah yang mirip bener itu Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid terus di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong mlebu jero kayak duwe asmune ditaksir aman. Pengarep-pengarep kan kayak sapa. Singkat cerita, semuanya nunggu. Ahmad bin Hanbal tanya, mereka itu para pencatat omongan saya. Udilluhum am tadunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk? Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya udilluhum, apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk? Hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad. Penasihatnya mulai ngeber. Jangan ballatudilluhum, bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad itu mantap, aku milih mati daripada aku salah ngomong sesat kabeh darani Quran napa makhluk. Ya nang perjalanan ketemu maling. Ya, maling ya nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya njen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kaulane pangeran. Ya Ahmad ngadanine lucu. Ya maling jan preman maling. Ya Ahmad kowe rak jare wong sing terkenal alim iku. Hakada qalu. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Malah orang muni yo hakada qalu. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. Hakada qalu, mereka mengatakan demikian. Kowe tak critani. Aku iku maling. Wah digepuki polisi iku ora ketung 1000 pira. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buangku ngene ora kuat. Diciper kok gak mbek maling. Wah Ahmad bin Hanbal tambah semangat siap dicambuk mereka maling wae demi batil. Wani aku demi hak kok gak wani. Malingnya yo preman. Aku biasa bodoni. Ora maling tapi ngaku ora maling. Ditutuki terus ben ngaku tetep ora ngaku. Padahal demi batil. Mosok jenengan demi hak rawani. Mulane kata Imam ketika dia dicambuki bahkan ada 2 unta, yang satu bawa kaki satu, yang satu kaki satu, berjalan berlawanan. Ahmad bin Hanbal pingsan. Setika sadar dibegitukan lagi, berkali-kali pingsan lagi. Ahmad bin Hanbal jare lam azal qaulu zalika sarik yu'allifuni. Aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku. Mergo kata-katane iku mengiang-iang ning atiku. Dadi Ahmad bin Hanbal pasti penjara sing dieling-eling nasihate maling mau piye gitu. Lam azal atarhamulahu Sulaiman Hanbal, aku ra gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malinge bareng dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hanbal. Nah ini seperti ini itu sudah nubuwah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi, nuruti fikih formal, Ahmad bin Hanbal boleh bodoni mergo ana ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka, jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran Qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hanbal, tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka udilluhum, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya, ya sudah, tafadhol ya Ahmad. Akhirnya Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat bareng disiksa berkali-kali gak mati. Pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Barang menghormati dia ini didadekno qadil qudot, dikai dhuwit, dikai penghormatan, dhuwite cara saiki miliatan. Ahmad bin Hanbal gentenan nangis. Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa pun kiyat. Tapi apa saya kuat disiksa di duit? Akhirnya ditolak. Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi engkau. Masa saya dikonversi jadi duit? Menolak juga. Menolak di penjara mergo mau hadiah. Jadi penjara ping pindho. Nak kowe kan gak barokah. Maksud duit barokah. Barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuwah. Nubuwah itu disiksa ya fitnah, duit ya fitnah. Nah, kowe kan ndak nubuwah, disiksa lara, duit empuk. Wis pokoke ya tapi ora apa-apa wong kowe ra Imam Ahmad bin Hanbal, ben sing bener ya sing ngono-ngono iku.
Mana ulama-ulama nak ngendikan Ahmad bin Hanbal hujjati fima baini wa bainallah. Kulon alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hanbal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku dua percetakan, dua penerbit. Kuatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang apa? Berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang apa? Jelas atau ada masalah. Kan kadang orang masalah, kok ngene tenan ta ora, terus mungkin di naskah lain ndak. Kue Arba'in Nawawiyah mudi sak naskah, padahal regane 5.000. Apalagi kayak Ihya itu punya berapa ya? Cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al-Qahira punya. Semakin kita pinduk samalah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang enggak jelas, saya bisa mengakses. Al-Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsmani itu sampai 4 kila sampai 7 terus jadi qiraah apa? Sab'ah. Karena ya tadi logika lughat itu kan beda-beda dan itu kita butuh. Misalnya nusron ada yang apa? Busron. Ya maknanya sama, tapi kan naskahnya memang enggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan 7 apa? Cara. Kue kober itu ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuwah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah, menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu nggak ada yang nyalahkan kamu. Paham ya, negara juga nggak melarang. Nah, kowe demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti syahid. Karena dia itu, kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku, aku salah, aku jangan. Nah, pangeran itu api ya. Aku mulai cilik sering salah, itu tiga iman. Ya, bapakku kadang aku salah, itu rasa iman. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasaba huwa binafsih amala ibadi. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terlebih. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsih. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, baguslah kalau gitu. Guyu ngakak baguslah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musa wong dhaif. Iku disepuro. Ya ora lucu wong kuat tak musa wong dhaif ngono ae. Bagus lah itu ketika mana. Tapi apa kata Nabi Musa? Kowe nak umroh wong sing seneng swarga ya iku. Jadi dene iku. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fainal karim idza ra'a zallatan yakfuan. Karena wong sing lomo sing apian nek ora kesalahan iku anane kepengin nyepu. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsi iku. Cocok. Lah kula yo ngono. Kula kok ketemu wong pekeh, perkara dhuwit go salam templek mbek mbak lek oke iso pasul masak. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka. Ah dhuwit sakmono. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku sepuro pangeran gak gampang sepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan Dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Wis adinu yusrun betul.